Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Denny Ismaois. Selamat menjelang pagi menjelang siang ya guys. Kali ini Mbak Isma sudah siap-siap mau OTW pulang ke Merah lagi. Ki wis nginep rong bengi guys ning kene gawanane delok. Dek Peri juga sudah siap. Wis mandi. Kita mau pulang. Makan dulu. Ki lho kene anu, kene aman. Lho kene aneh. Kena apa bokong iki? Bokongnya rusak, guys. Si itu lho, iki gawanane. Nggo sakmono kae, guys, tuh. Kae cek satu lagi barangnya tas. Tasnya belum. Tasnya urung munggah rono. Pulang. Sarapan dulu karek nonton sego, guys. Nggawa marik-marik. Wis kocone ben kono sik, kowe pengen apa? Salim kakung sik. Salim sik. Dah salim ayo. Tiga kita. Futek. Salim. Sayang, kakung. Ulang guys. Tuh. Tuh iki sak tas iki, guys. Sangoni. Sangoni piro? Kene lho. Yo. Ini temanku kene. Heeh. Ha pasti kok mantuk yo le. Sitok ae sitok. Kok mantuk? Dikan. Ning nguri kono sak nguri. Coba gowo. Ning tas. Ning tas kuwi nguri lemari. Unek tekan mangan. Kepayek, gedang. Mbek beras make. Bae ajun. Kayak ngarep. Kayak tipak kacamata. Payek kayak dhuwur, Dok. Ya kuwi. Aku nek remek. Sak tas. Tak tumpangno ngarep kae ning dhuwur tas. Apot iya. Ini mantap jam itu. Tak ngombe sik. Dah. Segone Peri ra dientekno, Lho. Tak mangan aku nek mulih apa gelem. Aku tak segotok emplokan sak emplokan. Aku nek ndredeg. Segotok sithik dulu. Salim sedoke Salim. Kok sandalane piye ndi? Sandalan akan Cik sak tas, guys. Hah? Si Peter sudah sekolah ya, aja nangkal ya cok gue. Nek yo sakmu mobil ayah yo. Ya, sakmu ya ngono sekolah ya. Si Peter sekolah Sing dalem ndi? Sandalan. Cik sak tas. Engko ning dhuwur kene. Ben manjung. Kok sore to? Bupane dhuwure. Yo remuk payekku. Sik engko tak tatane. Payeke ndi? Pulang, guys, helmku. Aja munggah sik angko ambruk. Kok kene nek munggah kok kene ah. Karek ison. Cik, 1 jam lho nek. Ki aja mangani kacang lho kok enggak ngono. Kung, mantuk. Salim. Apa mulai sore ki nganu pemirsa? Wedi udan. Alon dah. Wedi apa mulai dek sore tapi wedi udan sore cepet Peri turun. Lek sore alo naik esuk niki nyantai. Dan naik wis kita ulang. Lo naik. Sak tuwe omah. Wong karek pulang kok. Aja ngantuk yo lek gak ngantuk tidur kok. Nek sore wedi ngantuk. Nek esuk iki tangan. Lah wan ding itu sak nonton nek sore Bengi sampai jam 12 jam 1 pulang dulu. Udan nih mendung. Bisa pulang besok pagi aja. Nek esuk tenang. Nah, Nek sore gugup. alhamdulillahirabbil alamin wis nyampe rumah pemirsa lho. Gawanane. Aduh. Sik to, Per. Ra iso. Aja ben. Ape diuculi dhewe. Iso apa ora?
Anak lanang kudune iso. Alasku ambruk minggu. Kandene gak sabar kok. Sabar ya, Pe. Sini. Oke. Iso to nene. Ayo remek. Sego. Gedang goreng. Iki beras make tak kek nasi. Kakane gedang. Wis bare ya sabar. Nggih, pun anu turun kathah, Pak. Dare karek 100. Tarikno. 114. Tarikno iki, Bu. Oh, sik aku karo Ibu lagi apa? Ayo, tidak iya. Kita lek dhewe sik. Tarikno iso. Lah kayak duwe apa? Kayak pitik, Guys. Ben anu gedang goreng gedang dhewe. Ya gablok. Aku ora iso nggawa sakmene gedine iki. Gak iki. Iki gablok. Kan kena. Iya, gedang wis. Iki gedang. Beras aku yo nggo beras wedho ae. Oh, kayak pitik wis dibeli beras. Saitik ben lho. Anu. Buke wis anu kok normal kok darahe kok. Turun kathah. Rendah tapi yo gliyeng malah. Biasa tinggi terus medun separo yo gliyeng. Iki karo iki, Bu. Sik to, Pe. Jajan sampe tak kek nakal lho. Mak nimbe didang dhewe. Oke. Gorengan. Mak gak jajan. Gedang. Oh, ngene emang. Orang jajan, jajane gedang goreng. Ya gedang baji. Masyaallah, matur suwun. Gedang. Kok oleh gedang ngene bareng le? Gedange dhewe. Wis sawah akeh. Wis Lah kok nggo akeh aku gak iso nggo. Iki barasi pas ora duwe nyaplokan nek ketadange ya, Dok. Terus pun ya. Iya. Nggo beras, Mak. Oh, aku nggo salon piring. Nggo salon. Oh, alah, iya tadi nggo hiburan. Nggo nyanyi. Mari. Gawane gedang, Guys. Ya dikeki gedang, ora jajan. Wong yo nggo salon yo, Guys. Nggo salon, nggo beras. Ora jajane gedang. Malah aku ki ramban dong telo ku lho. Ambek dikekno payek buke. Wis aku gedange ra patekno, tak wehno make ambek makni. Loro. Engko nek gelem. Oh. Bu, iki pedhot teh. Tak ganti ya, Dek. Mbok ganti apa? Aku ruwak iki lho. Duh, kita. Ngene cekli ngene, Ber. Tak ngadono beras, Ber. HP-ne cekli ngene ya. Lho kene kok malah aja dhuwur-dhuwur. Lho ngisor. Ojo goyang-goyang to. Ngene to. Ngene wis. Meneng ae. Nih.
Jempalian. Omah tak leren guys. Dikek gawan iki. Sarapan. Pepes. Iwak yo kok kene, iwak nila kae pemirsa digawani sego. Aku seneng aku peyek nek gorengan gedang goreng gak patek seneng aku. Nah gedange wis nggo sak cengkeh tok, sing sak cengkeh digoreng, lha ping nggo rong cengkeh iki wabot iki. Gimana peri kecepet wong. tak tumpak nang ngarep. Cik mundur aku kecepet lho wong iki nggo iki. Dalan iki elek, guys. Lunyu ketok rata udan ning dalan-dalan iki banyune agung. Jadi aku ilun-ilun numpakku cara mono anu ya. Tapi iki paling ndara sak jam. Wis teko kene. Enak nek esuk, nek sore kuwi wedine udan. Wis sampe siap-siap sore, mulih ki apa peri turu sampe surup. Kono yo udan, nek esuk sampe surup, sampe bengi. Den. Per, ayo tak salini sik, jaketen coplok, rusuh engko. Peri. Didulang tok ya sarapan. Per. Ngajak minggu ning Indomaret neh. Ora iso minggu gawanane akeh. Tere kaku rasane tangane gringgingen, guys. Rasane gak krasa dienggo nyetir, koyo mati ngono. Ngajak minggu-minggu engko nek wis teko omah ning Indomaret kono ae aku. Salin ayo, nek kotor. Jakete coplok. Tak nyapu pek nek sapu per, tak saponane. Oh alah. Lah, aku nggawa salon. Makane aku nggawa tak taleni ngguri. Beras 20 kilo. Taleni ngguri ditotokno pake. Gawani. Walah, tapi dalan iki walah rata udan mak ning dalan iki lunyu. Udan terus kok. Aku kan mulai ndek sore mak. Kene sama-sama udan sama. Dadak udan sampe bengi Peri turu sampe maghrib. Gak sido mulih. Wis tak toto mulai sore ape. Gak sido. Aduh. Ono. Iya, ndek sore nek selepan lah karepe 20 kilo kon nggo mulih. Lah aku ya ora iso nete-nete. Nggo 20 kilo iki 15 kilo. Kowe 2 kilo ora wis akeh nggo apa? Gak kowe. Kowe 15 make 5 kilo ngono. 15 kilo. Makane wek emang tak ade tas. Iki wis ora muat. Ditatakno pake. Gosane iki lho, salone masku dibanting buke rusak. Tapi siji kena siji engko ndandakno. Mureng-mureng mbok perkara apa? Jarang iki tak. Iki lho, iwakam dipepes lagi iki mang. Kebuk mulih ya. Walah, kulite kebo keri, Per. Alah mboyak kulit ta kok. Mbak Win ke Semarang dikeki iwak kebo doke 2 kilo. Beleh kebo bose. Semarang ngono, beleh kebo. Lali kulite mang. Ora kok ngadahi aku ning kulkas dadak lewong epret ae beleh kebo. Iki wah iwak limo kok digo mulih rene neh. Diadai iki mang Peri mau sarapan terus dikeki sego ki lho. Digawani sego piring. Walah, aku ki ngene. Engko aku tak nyemplungno sego dhewe gak engko nggo sarapan anakmu didulang mau mangan. Pelas. Iya kok kono. Aduh, kuasel guys. Tapi cepet lho iki sak jam mang wetoke ning Lah iya kok gelis. Gelis. Mulai esuk. Ora kaya nek esuk, nek sore kuwi udan. Masane pemirsa. Rasane tanganku gringgingen treke agih nek esuk ki cara mono wong padha sekolah bareng-bareng padha apa dadi iwet ning dalan ki mung bek wong do sekolah guru-guru do mergawe Dipek kono digoreng. iya wi anane ndek ini kae aku malah godhong telo ku lho rambendong telo payek karo nek icet digekno payek duwe biring jajal kowe Ya meyek deli remeke paling ning ngarep dianuni Peri ini nek icet mak Kanggo sapa? Kan dhewe aku kok bingung kok kemen iwak lho kono. Seger, aku iwak mblenger. Aku mblenger gak main iwak, aku iki gak main iwak. Ben kulite jane kandel-kandel. Wah, lali yo wis kulit aku gak patek seneng blenger wisan aku. Aku ngene kayak deli gede. Aku kacang mo, aja aku gatelen ndok mangan kacang aku ngomong ngono. Cuma dipepes iwake komake.
Pitik teko kono ora gelem jagung ya. Mah, Beras ya. Dedek ambek sego. yo, belum. Nyelepno ndek itu dedek akeh. Aku nak bang belum ya. Eh? Beras belum beras. Beras gelem. Ndek iki teko ki langsung dikeki mangan. Diculno, Enak, diubung-ubung. ben yo ular-ular, nek dene nak pitik. Ora duwe ta rek, ora duwe pitik wong iki. Pitike entek kabeh. Lho tapi lho. Ngono ae kontene Mbak Isma ya tak tutupi. Alhamdulillah wis sampai rumah dengan selamat ya pemirsa. Wis matur nuwun selalu mengikuti kegiatannya Mbak Isma di saat ning Randu, terus akhirnya ning mulih ning gone Merah Nes. Terima kasih bolak-balik sepurane sing akeh nek tutur katane Mbak Isma sing salah, sing kleru, sing kurang berkenan ya pemirsa. Terima kasih pokoknya sing selalu support kami, nonton konten-konten terbarune kami, bolak-balik Mbak Isma matur nuwun ya pemirsa. Gak iso apa-apa isone mek mendoakan kabeh muga-muga kabeh diparingi sehat, berkah barokah, lancar sakabehane. Mbak Isma pamit. Becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salin guys, Peri ngajak ning Indomaret guys untuk sangkung ngene kakung. Geger ngajak ning Indomaret tuku sosis.